abot iki. Ah. Kok sih ndak wayangnya ketutupan. Iki ngomong saka kanca-kanca WL. Alambel. Sing demung dijaluki udah ciwe prengat-prengut. Ah, ini selamat dan sukses untuk TA-nya Pinky Boy. Loh. Kok Pinky Boy? From Lintang Pawukir Fans. Oke. Dito Kiaryawan Sitindo Kumbang Pasewakan Tino Ning pasewakan pasewakan Tino surang sorote tanpa takon sumunar anawung Pandita Kinarya Wangsit pindha kombang
angajaping dawang susu angin nganti nggone lawan kaling kangkung bekasan langit jalatri Kandang blek godhog manyar-manyar prit gantil butute kisah lole anak-anakku Punta Sena Permadi Angger Kurupati lan Dursasana lan kabeh wae ora tak bedak-bedake antarane Kurawa lan Pandhawa pancen sira kabeh tak timbali supaya sowan ana ngersanipun Bapa mapan iki ana rembug wigati sing kudu tak andharake marang jeneng sira kabeh. Inggih lajeng cumadung dawuh Rama Penemban. Nggih. Kados pundi Bapa Pendhita? Ngene ya, Nger. Lan kabeh wae, iki pendadaran siswa Seka 5 wis tumapak wancine. Sedhela meneh bakal tak ayati. Mula kabeh wae supaya padha samapta sawega lair lan batinmu, nanging tetandingan iki mengko ana pernatane. Yaiku sepisan pendadaran iki dudu papan memungsuhan sejati nanging iki mung mligi kanggo dadar sepira ta nduduane nggone padha beguru. Kaping loro sing melu iki mengko ya mung murid Seka 5 liyane murid pageran Seka 5 ora oleh melu. Kaping 3 diwenangke padha pamer keprigelan, kepinteran, kadigdayan lan ulah gaman. 4 kena gawe lara nanging ora kena gawe pati. Adu karosan mung kudu ijen padha ijen, ora kena kroyokan. 6 kabeh kudu jujur, ora kena goroh. Ora kena goroh. Kudu jujur. 7 nggone tetandingan yen siji wis rumangsa kalah, ora kena diterusake. 8 gaman sing digunakake ora kena dicampuri wisa. Dene sing pungkasan sadurunge padha tanding iki mengko ora kena mendem. Ora kena minum-minuman keras. Wah. Monggo wis tak cepaki. Oplosan. Jebul ora oleh. Wah, pahit-pahit. Yen sekirane wis padha cetha ngene padha nampa dawuhku, iki mengko tumulinggal padha tindakna, ya Ker. Mambak sang para marta tu pandhita kang wus limpat parama widyang sanyata mangguliring kasarjanan inggih sampun kados terwaca dawuh timbalanipun Bapa Guru yen mekaten kula nyuwun pamit Bapa Penemban. Wah yo Durna bapakku ngestokke dawuh
Aku njaluk pamit njaluk pangestu Durna bapakku. Nadyan pun Permadi ugi nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu Bapa Penemban. Kula inggih nyuwun pamit. Nyuwun pamit Bapa. Anak-anakku kabeh wae. Engkang padha surtiting ati-ati lan aja padha lali marang kabeh dawuhku ya, Nger. Anak-anakku Kurawa lan Pandhawa. Nalika semono Risang Kartomarma wusangasta jemparing anginceng pepethan manuk ingkang den tangsangake ana ing wit kendhayangan. Wauda dupi wus rumaos titi pamawase lumepas kaya kilat parandene panahe bablas tanpa nyenggol pepethan manuk. Lagi gak kepiye ta iki nek iki. Wis udah lulus. Ki wis ora bejaji. Wae do sinau malah do micek. Lah. Ya kaya ngene iki entuk-entukane. Nger Kurupati. Monggo Nger, gentos panjenengan sing manah Nger.
Juangkah Raden Kurupati mentang langkap sinandangan Warastra Gya nglepasaken jemparing bantering panah kebat kaya kilat kesit pindha tadhit nadyan tumama ing pepetan manuk warandining mangke pepetan manuk datane badatan kuntal semukut jiwa ing manah Sang Raden Kurupati. Kurupati nadyan kena nanging ora kena jatine lesan kena ning kok ora obah ora kepiye nek kena ning obah wae mesa oh lah iki kena ora obah Ger nuwun sewu Ger Kurupati panjenengan mboten lulus Ger.
Oke, Permati. Ojo itu. Ayo, musuh aku le. Mati aku. Wah. Yore, macam ni. Wah.
Yo, pacuri. Ah, oh boy. Wah. Noh, mati, mati oleh, loh, wah, mati, wah, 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 wah. Wah. Good. Wah. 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 Ah. Ah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok antang-antang tekan gara-gara Ya alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin iki sandang tekan goro-goro. ora ana sing kliwatan to, Truk? Ketoke kok ora ono. Ya wis nek ngono kan alhamdulillah. Ha iya Kang Gareng. Bagong kuwi kon ngomong ngapa? Gong kok udute iki dicetek to, Gong. Iki TA ora oleh udut, Gong. Lah iki wis gawane, Truk. Saya arep ngopo? Ayo biasane iki acarane opo? Mong ki bar tak omongke nek iki TA kok. Oh iya iki TA. Dudu kepyaan. Ah dudu. Kepyaane sementara berhenti dulu. Soale bulan poso, bulan puasa akeh sing poso. Kaya aku ki lho sregep poso. Saben dina poso. Oh, ora sok ngono kuwi lho, Truk. Ngapusi lho ngono kuwi. Tenan aku ki apa jenenge nek esuk-esuk jam 2 ngono ki mubeng desa nggo gawe. Sahur-sahur ngono kae nganggo drum. Nganggo drum, nganggo wah macem-macem pokoknya mubeng desa. Ning poso ora? Ora. Yang penting lah aku wis nggo gawe. Lah ya ngono kuwi ora apa-apa. Iki barang aku mau omong apa ya ning isor mau wis kelingan ning kene lali ya aku. Oh kaisik Mawawan wis datang terlebih dahulu. Apa jenenge kae? Nek ngono kuwi buket. Buket apa? Buket. Nah, iki ndelok aku takan. Anu Mas Reza nyuwun tulung Mas Reza nggih. Alah ya ampun. Kira-kira. Wah, apa iki? Nah. Oh, saya ndak wayangnya ketutupan. Iki nek omong saka kanca-kanca WL. Alambel. Sing demung dijaluki udut ciwe prengat-prengut. Ah, ini selamat dan sukses untuk TA-nya Pinky Boy. Loh. Kok Pinky Boy? From Lintang Pawukir Fans. Oke, matur sembah nuwun. Isine wah pokoknya jajan-jajan enak-enak iki. Enak-enak banget iki. Ana susu. Wes, iki gek kok mundur. Lah iki ana biru-birune mundur. Sik. Ora iso ora sedeng. Sikine wae ora apa-apa. Terus pokoke iki barang matur nuwun wis paring support sing wingi ana arep apa ya kae menjelang puasa apa wis puasa ya kae. Pokoke dinehi baket duit. Wah. Paket ta. Oh, buket. Piye to? Sing bener sing endi? Endi to wo iki apa? Ati delikke. Wis ning matur nuwun kagem niki wau Lintang Pawukir Fans. Matur nuwun sanget sik wingi ya wis jenenge ya padha kuwi. Terus lajeng niki sik kita walike sik. Nah niki TA Pak Lek kawan. Oh ya Pak kawan ngono wae. Lah biasane nang sekolah Lek. So tak guru terus wah pokoknya kathah banget banyak aku kira diurut-urutane sih. Lingga, Pak Kepala Sekolah, Pak Agus Suranto. Terus Bu Nunik. Nah niku mengke ingkang minggah panggung. Wis pokoke ora ketang
saklimah rong klimah pokoke minggah panggung mengke bunene. Kalih Pak Ne. Kalih Pak Tri mengke. Pusaniki mau ampun mengke-mengke. Ora mengke nek selak bengi. Selak gugah sahur aku. Monggo bunune Pak Tri katuran minggah panggung monggo cok disepoti cok. Sugeng dalu Pak Tri. Nggih, sugeng dalu Mas Gading. Nggih, Pak. Oh nggih. Oh nggih, nggih. Aku arep mbokongi pesinjen iki dapat tindak kewalat. Nyuwun sewu nggih, Mbak nggih. Ampun pasang walat. Monggo bune. Sugeng dalu. Sugeng dalu bununi. Kula menika kalian Pak Tri menika menawi wonten kampus wonten sekolah. Menika panggilan akrabnya Pak Ne Robukne. Ah, niku. Rumene. Nek lari-lari sok dipacokke ya. Sing nyebarke hoak ya murid-murid kuwi kaya. Terus ngakrabke ngaten nggih. Pak Tri ngendika apa? Dalem? Oh nggih. Nyuwun sewu sepisan kula saestu ngaturaken gunging panuwun katur Mbak Agnes sak keluarga ingkang wonten ing dalu menika sampun kepareng kebiakan utawi gelar uji kompetensi kalian. Bilih ujian utawi uji kompetensi kalian SMKI kompetensi kalian seni pedalangan. Wonten ing taun menika tahun ajaran 2021 selangkung menika siswa wonten 13 ing dipun unduh wonten dalemipun wonten kalih Mas Gading Pamukir nggih kalian ingkang angka kalih Mas Febri Kabib Rahmatullah di sini kok angel banget. Lajeng ingkang 11 menika pun adani wonten ing arena tertutup, arena terbuka ing Dhuwurwati SMK Negeri 1 Kasen Bantul, SMK Negeri Yogyakarta. Nggih. Nggih. SMKI utawi kompetensi kalian seni pedalangan siswanipun wonten 13 menika janipun menawi ingkang kelas 3 menika luar biasa bagus semuanya. Ming wonten aliran siswa aliran perdemitan, Pak. Nek pelajaran niku cat katon cat ora. Ya klebu gading bareng niku. Lang, aduh. Nggih. Waduh. Ning ora apa-apa, Mas. Sampeyan nunggak semi karo bapakmu. Bapak ini ngaten. Bapakipun menika ora adik kula kelas 50. Zaman semanten malah luar biasa Mas Gading menika. Menawi rumiyin Mas Seno menika kelas kalih sampun wani mayang wonten Wonosari, wonten Darang Kelgi, anggar mayang niku mesti ciliwik sikik. Nggih, kula ngetutke kok menika. Lajeng menawi bedanipun Mas Gading menika ling glidik menika karo cewek. Boten. Oh padha. Karang ya ulang-ulangane solikin tadi ya. Nggih. Pak Tri. Nggih. Pak Tri. Nyun sewu Pak Tri. Nggih. Badhe mundhut pirsa. Nggih. Nai Mas Gading kalian Pak Senone bedanipun menapa nggih? Nai kula kok remen Mas Gading nggih. Nggih. Suarane nika jane apik ning ya rada keset kuwi dadi rung pati apik. Nek rada rajin sithik mesti tambah apik nggih to. Nggih. Ning kita nek kon Panjenengan rajin. jlentrehke. Nek kon rajin iku rada angel. Mergo wis kelas 3 Ibu. Nggih. Pancen kelas 3 niku biasanipun lajeng menika wau aliran murid perdemitan niku wau. Cat katon cat mboten. Namung menawi secara kompetensi
kabandingaken Mas Seno kalian Mas Gading. Menika langkung luar biasa Mas Gading. Krana menawi SDM menika sami. Fasilitas tentu lebih komplit sak menika. Warga laras ingkang seni junior menika luar biasa. Menawi rumiyin Mas Seno menika isih ngakang jagat menika penabipun nggih penabuh ala dusun-dusun menika. Tesih pelayon tak ketunggone ngaten-ngaten menika. Namun menawi warga laras menika yai atos-atos gending ngaten. Tegesipun seorang baleki gending ngaten lho. Nggih, sakliyanipun atos suarane menika atos gendinge, ora baleki gending, njaluk apa wae siap ngaten. Lajeng Mas Gading nggih langkung alhamdulillah syukur ngaten krana menawi Bapak rumiyin fasilitas menika agak terbatas. Sak menika panjenengan mung garingkel nggahi kloso gemelar ngaten. Gamelan wis siap, penabuh siap, penabuh menika pun peteti halo ngoten wis mirisipun mlumpuk kabeh. Fasilitas tidak ada yang mengecewakan. Mila kula nyuwun kanthi sanget sampun ngantos dadosaken kuciwanipun ingkang Ibu. Karena Bapak menika pun mastani dalang cerdas. Menawi wonten ingkang ngarani Seno kuwi nek mayang ora cetha. Ya aja ora sala ora. Namung menawi kula ingkang biji dalang cerdas itu seperti Mas Seno. Karena dalang yang bisa membaca fenomena sekarang. Wayange Solo kadang-kala ngaten blangkonipun Yojo, keprake Yojo ning kadang-kala sangkit Solo. Mboten napa-napa. Namanya dalang cerdas. Tidak membedakan antara Yojo dan Solo. Pun gabungaken itulah Mas Seno. Dalang cerdas di Jogja itu Mas Seno. Mila saking menika kula sak kanca langkung-langkung Bapak Kepala Sekolah ugi buni nggadahi penggadang-gadang. Mugi Mas Gading Pak Ukir menika langkung sukses. Langkung laris. Amin. Langkung laris. Amin. Langkung laris. Amin. Amin nggih. Amin. Lajeng menika mangke rencang-rencang menika ugi nderek kados bapakipun rumiyin. Nguripi kanca-kanca menika. Lak nggih Mbak Tatin. Ha nggih, klebu Mbak Tatin, Mbak Elisa menika le munggah dedel menika ya krana Mas Seno menika. Coba menika kanca-kanca menika ora ana Mas Seno ora nggih. Ora cetha. Namun karena wonten Mas Seno menika luar biasa. Kula hakul yakin bahwa Mas Seno itu swarga langgeng. Amin. Karena nguripi warga semanten. Sing biyen isih tobat ngaten, sak menika cekelane do mobil kabeh. Omahe do apik-apik ngoten. Ora ketana sing kredit. Mboten napa. Niku wis lumrah. Sepisan malih kula ngaturaken gunging panuwun dhateng keluarga Bagio Mulya menika, lajeng kanca-kanca pengrawit warga laras yang luar biasa, ugi kanca-kanca waranggana ingkang ndukung dhateng kiprahipun Mas Gading Pak Ukir anggenipun uji kompetensi kalian. Wabilih ngaten ingkang saged kula aturaken. Upama kula nembang gandrung bununi mesti ya setapis. Pak Tri yen sewu. Nggih. Menika ingkang menapa 11 lare dalang menika mangke lak badhe pun kepyaken tanggal sekawan welas. Nggih, tanggal 11 nggih wonten arena tertutup Dwarwati SMKI Ngayu Jakarta. Mangke live streamingipun wonten SMKI, channel SMKI. Monggo katuran mirsani utawi tindak rawuh wonten SMKI nggih semonggo. Ngaten nggih to Pak Tri? Nggih. Menika angkatan menika mila sae-sae sedaya. Dados selain Mas Gading itu ada banyak anak-anak yang ya minimal sama dengan Mas Gading. Ning nggih wonten langkung ingkang sae malih. Ning menika namanya belajar nggih. Dados wonten ingkang menapa mila wonten SMK ingkang angkatan menika mila sae sedaya. Dados nyuwun pangapunten menawi menapa anggen kawula piring mboten peranani penggalih lan mbok bilih sampun cekap nggih nanti ndak Mas Gading. Nggih. Selakan. Semisal Mas Gading kula mung titip
kondange SMKI sak suwetipun Mas Seno mugi panjenengan dedel ngoten nggih. Dengan ngisi pedalangan Ngayu Jakarta ingkang bilih mangke kangge tepo palupi dhateng para muda panjenengan dados dalang ingkang misuwur ngaten. Amin. Nggih. Mobil ngaten nggih bunune nggih. Mangke ndak Mas Gading mboten tutuk anginipun utawi supados para pamirsa ugi puas mirsani Mas Gading. Nggih. Ngoten. Matur nuwun sedaya panjenengan pamuntun monggo pun lajengaken Mas Gading. Matur nuwun. Matur sembah nuwun Pak Tri, Bu Nunik. Pak Lek ajeng minggah mboten Pak Lek? Oh mboten nggih, sampun. Mas Lingga mbok menawi. Nggih. Iki ora lali lho, Reng. Apa, Truk? Ya biasane Biasane iki apa? kirim donga kagem Bapak, kemalmahrum Bapak Kisna Nugroho. Wah, kuwi sing penting nggon kono kuwi. Ha iya. Ya ayo di Al-Fatihah bareng-bareng monggo ingkang ngrasuk agama Islam. Ingkang ngrasuk agama sanesipun kula semanggaaken Al-Fatihah. Cekap matur nuwun. Wis kaya ngono kuwi. Heeh. Kayak terus saiki arep ngopo? Ayo wangune nek gara-gara ya nganggo nembang-nembang nganggo lagu-lagu. Ora ketang siji loro. Lah kuwi sing tak tunggu ket mau kuwi lho. Aku ki jan wah. Wah jan wis. Wis jan wah. Yo. Kayak apa arepan? Lah yo. Sing klasik-klasik. Sing engko anggere kanca kono sing turu. Nah, kuwi berarti wis sip. Apa arepan, Truk? Uler kambang. Ular kambang? Heeh. Wis sip banget kuwi. Oh ya, boleh. Ngono ki ya ora apa-apa kok. Sing nyekar sapa? Mas Reza. Lho. Sinden, ora kancamu. Aduh, kesel aku. Nggih, Mbak Ayu Purwa Lestari. Uler kambang. Kok aku krungu sawer-sawer iki apa ya? Oh, lah sing kakung. Monggo Mbak Ayu. Nggih. Nggih.